dan supaya tabungannya apa jenenge tabungannya cukup gak entek-entek mangane roti karo susu sing $7 $8 saiki wis gak enek regane saiki $10 $11 sama roti nek gak ngono ya larang Mas pertukaran nih aku nukarke iki tak tukarke 4 juta iki untuk 1.500 sih Mas. hah? 4 juta 1.500 Wis tukar. Wes sampean tukar? udah tak tukar. Ba. Ya ke rupiah lagi lemah. Apa? Rupiah lagi turun. 1.556. Wah, hajur Mas sampean. Iya. Nukere nang ndi sampean? Apa ya Sri? Tak tukar bandara Mas. Aku ya ngomong kan iso bahasa Indonesia. Adi from Indonesia. Oke, berapa mau tukar kan gitu? 4 juta. Oke, tuh